Ya teater lagi. Caranan, caranan, carane, yeah. Carane, caranan, caranan. Wilujeng dalu jeng Lucy Brahman. Yeay, wilujeng dalu Mas Eko. Wah. Kangen boten derekne panjenengan. Nggih. Wah niki Mas Yudo. Nggih. Sugeng dalu Dek Yud. Dalu Mbak Lucy. Pripun kabare? Pengasunipun sehat walafiat panjenengan kados pundi? Kathah to. Alhamdulillah. Ya, saiki wis tanggapane ceramah yo akeh. Alhamdulillah lah napa wong lari-lari niku napa. Pripun kabare? Sehat kula sehat kok. Ya sehat nggih. Aku yo kangen karo sampean ya, Dik. Kula sami kula nggih. Sampean kok tambah banget. Tambah terus. Kowe kangen karo aku? Kangen banget lho kalau nek kalah sampean lho piye iki gemesne gemesne. Ya mau. Kok ya lah. Ini sirah apa asbak? Sirah rupane yo kijing. Bature bengi-bengi macak ganteng rapi kok bengi-bengi gawe helm. Awak ireng wedakan putih ketok klawu. Ora pantes blas. Blak kaya. Nyapa? Nyapa? Sapa? Kowe ngelok-ngelokne aku jarene. Ngelokne we, entote kadutan nampas we. Ngelokne we. Lah biyen nyinjen terus karo ngene-ngene. Eh. Saiki ki ora enak. Karo desa Roserno. Kuwi lak ya bojomu, eh. Saiki ora enak wong wadon ngono, eh. Wanita sekarang itu rapi. Rapi. Perawatan gak enak sing mbok omongne. Emang gak enak mbok omongne, eh. Kowe piye? Jaremu jare aku. Piye? Piye? Eh? Jaremu sunane aku yo gak terima lho. Ora terima apa aku dadi sampean aku yo gak terima masalah terlalu melecehkan awakmu karo Mbak Lucy. Lho, Dik, bayangna to. Aku ini kurang apa? Kok secantik ini? Bodinya juga cantik. Kok aku juga aduh, hei, denok demblong. Kok dilecehkan seperti itu? Bodiku lho. Aku sudah perawatan. Ya, gimana? Kok aku seksi? Mine ireng, Pak. Wong edan. Ora masalah kula muyak-yak. Mbak Lucy seorang perempuan yang perlu dihormati. Betul. Perlu dihargai. Ya. Lho, ngono lho. Kuwi nginane syukur. Mulane to, nek arep masak iwak iku nek ditinggal repot ku iwake didekek ning kulkas apa ning dhuwur lemari. Napa? Bar ning pasar, wayah beduk, Mas. Bar tuku iwak laut, iwak asin. Lah kok ditinggal salat. Salate cedhak kene. Lah kok kono ana iwak lho. Lah kok pas salat ora kucing. Arep mangan iwak lah kok salat iki ngene. Wes sami wae. Lah kok kucing. Kok ngene iki lho. Kok iki dhewe kok kucingane. Ya Allah. Ya Allah. Wong enek wong muslimah, enek wong salat kok malah mbok paido rumangsamu. Lah mosok salat Gusti Allah kok digusak. Wes sami. Kuwi masehne ben paseh. Paseh apa padune karo gusak kucing kok. Lho kuwi saking kusukku lek salat lho lek kok ya. Oh ya mosok. Kardine sampean srigis nginceng lek kok salat nyapa? Jojo kowe lek pas aku adus mbok inceng. Sapa? Lho lho kulino kulino kowe ngincengi wong adus kowe kulino kowe. Sok ben mati dadi mercon kowe. Pas gojak ning gone aku kae. Tohe ning tengen. Masa? Tengen. Sebelah tengen enek tohe. Ngawur apa Mas? Bekas borok.
Eh, kowe malah nemeneh, kowe malah nemeneh. Ora mek tanggoku, ora sampean, lho sampean ya ora mungkin to nek wong ayune koyo ngene kok. Tembange sing penak, Mbak. Nggih, Pak Eko, Pak Remen sanget suwan wonten Pulau Sari. Kula sampean kaping pindho lek mboten klentu, nggih. Wonten dalu mriki. Iki kanca-kanca panitia, kanca-kanca lingkungan wonten ing Karang Tengah niki ngersakin jenengan Mas Dudo paling tidak memberi hiburan cacak dan juga masukan untuk lebih mengerti tentang agama dan kepercayaan katanya wow itu pengaosan ini banyak home industry di sini apa ya terkenal tas bermacam-macam tas berarti apa dewe engko mulih mesti digawani tas beda karo iki mulih diwadahi tas rencana dhewe mulih arep digawani terbeloh nggo ngadahi dhewe digotong aku mati. Sopo sih ngomong? Aku nek mati ora apa-apa yo aku ikhlas, tapi tulung yo. Tapi siap. Nek wis pas telung dino tulung tahlilono. Mesti sebagai teman kanca pitung dino yo tahlilono. Iya, gak apa-apa. Tapi nek pas genep 40 dino ora sambok tahlili. Lah kok iso? Kowe wong loro nyusulo ya. Ora roh alamat yo aku. Eh tak kirimi map GPS. Ning kono rene nek GPS telepon gak ono. Heh, koyo tau mati wae kok ngerti ngono. Aku tanggoku mati. Jenenge yo Andik yo. Yo gundul kaya awakmu ngono kuwi. Iki kejaba home industri juga di sini itu anu Mbak banyak bibit-bibit tanaman. Lho, bibit pol. Bibit Pak Epuri. Itu. Artinya ora kuwi kok. Termasuk iya termasuk penjelasan Pak Kabib iki penjelasan usahane Haniko Pak Kabib lah nggih termasuk menyediakan bibit-bibit tanaman mangga pelem wah mesti kula digawani mesti mangke Pak Bibit selamat Pak Bibit Pak Kabib Pak Bibit Pak Kabib kuwi Pak Bibit sing jualan Kabib niku bibite sak mulo tukule sak pira kok ya tawangane wong kleru pisan lek munyenani kaya mbuh lha mosok sak mulo kok Pak Bibit iki lho mangsamu. Maksudnya ini Pak Kabib jualan bibit. Aku harus ini ada loh kok diseneni. Eh Pak Kabib ini wangnya seneng dahar loh. Nggak Pak Kabib. Oh iya mas, belokan kalau wangnya nyunggi soun. Rambutnya putih. Pak Kabib. Ini lambe. Lambe ini balang dewe Pak Kabib biasa. Benjenane ngersane kutut manggung loh mas. Loh loh, Pak Kabib kutut. Nggih, pun beres makai kulaturi pas gara-gara nggih. Utote wis ra patek manggung. Senengane pancen angu ngingu peksi Pak Bibit menika. Eh Pak Habib menika. Ya ta, wong kualat, wong kualat. Ya, nek ngaplok mesti biar. Ya les sak iki. Diantar wae mesti ya. Ngukur wong kedosan. Eh, budi rame lho. Piye Pak? Diaturke tembang ya. Pak Habib nyapa? Senengane ngingu manuk, Mas. Ngingu manuk sapa? Jenengan kula paring resep Pak ben cara manuk iku iso ngoceh wapi melok lomba mesti juara. Kok iso? Resepe ana Mas. Saben isu aku ngingu manuk mesti tak setelo YouTube Mas. Mbok setelno campur sari. Isu tak setelo campur sari. Iya. Awan tak setelo dangdut mangane ben enak. Ben enak ngoceh ben danter. Sore, sore tak setelo keroncong Mas. Bengi, bengi tak setelo pop. Lah wis enak rong minggu kok manukmu gak enak. Dicekel polisi Mas. Iya apa? Lah sebabe? Lah ndelok film porno iku. Iki anu Mas, mewakili kanca-kanca sing bangun musola. Nggih, mewakili tukang bangunan Mas. Oh, Bapak tukang. Ngersake tembange anu Mbak. Langgam memanik. Cocok. Langgam memanik, Mbak Lucy. Jajal bawane Mas Andi apa Mas Yudo? Oh, nggih, nggih. Nganggo dandang gula ya kena nganggo tau sinom. Siap, siap. Dandang gula apa? Pangkur ya kena. Pangkur ya. Pangkur. Jadi etok-etok ae sampean wong loro iki andum katresnan. Nggih. Okay. Andum katresnan karo gundul iki. Oh. Ya apa pantes to. Rupane kaya sing wedok ayu masuk sing lanang kaya petelot 2B. Ngomongi. Tapi ya gak apa-apa to, iki kan prahmen. Prahmen. Ora sate ngenyek wong lanang. Rumangsamu wong wedok kuwi apik apa piye? Lah kok iso? Wong wedok tapi ibarat wong tomat wong lanang kuwi linggis, Nduk. Lho, lho, lho. Kok iso? Tomat kuwi paribasane didol gak payu telung dino suwene sak minggu bosok, Mas. Wong wedok ra payu setahun, buntet. Apa ini? Pikirane, Mas. Rumang sama. Wis aja tukaran ya maaf, maaf. Beda karo wong lanang. Nek wong lanang apa? Ibaratnya linggis. Linggis. Ora payu telung dino sak taun suwine 10 taun isih ireng kaku kenceng pomne sok ilang kletek kileng-kileng nduk. Kemetak karo wong lanang. Kemetak we. Kemetak. Nang donya lek ora nek wong wadon, nek ndak ana wong wadon mbokmu lho ya wong wadon. Kowe metu saka ngendi tak takok he?
Saka wong wedok no. Metu saka ngendi ya? Metu ndi kowe? Lah iya. Saka wong wedok. Lah iya berarti ibu sangat berjasa bagi. Berjasa. Kamu. Lah tapi nek ora ana wong lanang opo iso metu aku? Lah wedhus kae, ora nek sing lanang ya iso kosot ngono kae. Ayo ditungakne bareng-bareng niki kagem sedaya masyarakat ingkang napa niki? Acara pada malam hari ini meresmikan masjid juga acara niki. Meneng to tak omong. Yo. Santunan anak yatim piatu ya, itu perlu dicontoh. Loh, ini kan nek santunane to? Wonten santunan. Aduh, kliwatan loro. Nyapa? Aku karo kowe urung lho. Urung. Siapa bayi? Pakku mati lho. Iya lek Pak. Jenengan mboten nyelawat lho, Pak. Wakile Pak ngene, Pak. Nggih, mugi kantuk berkahing Gusti tansah kabuka rezekinipun. Amin. Mugi lingkungan mriki sami sukses sedaya. Amin. Ya, diaturake. Amin. Wes, Mas. Wes. Sing bawa sinten iki? Mas Andi. Mas Andi. Kangenku tanpa upama. Dia cawang ayu garwane pun kakek dia. Apa diangkrik? Sing rada luwes to Mbak Wan. Wong masak kono mesti diajeng masak saran. Apa diangkrik itu lho. Apa Kakang Mas? Incih Kang. Mung sliramu kang dadi telenge ati ganteng-ganteng kok peloh ayo telenge ati ya jeneng tresnane pun kakang wonten dawuh kakang apa bener sliramu tresno marang ponakan. Saestu Kakang Mas kula tresno dumateng panjenengan lho Mas Andi. Apa yo? Tresno kula namung kelan panjenengan sak jagat mboten wonten papat, sak donya mboten wonten lima, sak bumi namung sawiji panjenengan punika lho Mas Andi. Apa buktine dia? Inggih Mas Andi, kula badhe swita dumateng panjenengan mboten badhe kula gandrung kalian wong lanang yo kejawen namung panjenengan lho Mas Andi TV. Menika saestu sanget kula ben. Nyapa lho kok mesti gandrung malah disauti karo garangan. Oh ya aneh lho nek koncane praman ya sampean genter gandrung aku iso gak. Pos lawas hanggonku nunggu. Dijak mlaku. Tok tok dadi cobaan tenan. Sampun kapang sanget raos manah kula Kang Mas. Nanging hamong leledo. Jroning taman Saryono kembang sawangan kayono kethek kang menika ingon-ingon panjenengan kethek dilade ape kethek dilade ape kowe kuwi lho kok iso kowe kuwi kok lek iki nek wong loro lanang wadon raja dan ratu lagi andon katresnan berarti iki ning taman Kaputren sampean itu berperan sebagai opo sing opo wae sing ning ngandiku sing tak sebut kowe kudu siap kudu siap kethek kae kok katon. Inggih Kang Mas, nomo sajake menika kados keluwen Mas. Mas, kuwi gajah. Ngene. Kethek yo ngene to. Kethek yo ngukur. Ora ngerti pemain anyaran, Mas. Kang Mas, monggo to niku kok sajake kedalu. Dangu mboten dipun pakani to. Sajake kok ya Allah, Kang Mas kula kok mesakaken lho. Sampun kula siapne daharan lho wau. Kagem panjenengan kok mboten anu nggih, turaten pingking niku mesakaken ya. Hah? Mas mesakaken. Ya kok keluwen iki pirang dina ya, Trek? Kowe kok gak mangan. Wis ana suwene rong minggu urung dipakani ketek iki. Kok mesakaken nggih, Kang Mas? Lho, kok ajek pingin. Lho. Pripun? Niki pripun dipun? Iki lak mule. Aduh kok ikhlas. Kok ya Mas aku. Apik ya? Sae, Kang Mas. Kang Mas, monggo dipun lajeng angkat. Iya, iya, wong aku iya, iya. Katresnan. Pak Eko. Dajal tak bongi cangkeme kene. Ora Mas aku. Ora ngesak bocah iki. Ayo. Ngeli ngono nalika. Ngeli ngono nalika. Yayi. Kang Mas kula
Allah niku kok kados kebleteng jedeng to Kang Mas. Tulung iki sirahe uyu ana ya Bang. Ayo lu Mas aku ora sembrono. Wong rupane sirahe kaya toilet. Ngeling ana. Kok ngeling. Kaya kok yo. Gila nih. Gak usah dia kalau ngongkal. Gak jelek. Gak usah. Ayo. Ayo sembrono lah. Naliko. Gak. Kok kerasnya kakek ini? Iya, saya tak. Naliko. Enggak, gue lagi nembang sih. Nembang sih. Serius. Anu. Murah. Ngisit nih. Iki yang gue papak. Polisi ya, nek Pak Anu kok iso. Pak polisi lah SMS aku ya. Arep dikek hadiah kaos. Matur nuwun lho. Apa kok, Pak? Kaos biru. Kaos biru, mburi nek tulisane. Apa? Tahanan Polres Tulungagung. Enak kaos mung mbiyen kakeke. Kuwi lho dadi besok rewet ta. Lho, sik Mas Yuda. Dapo? Kaos tahanan sampean keluar ndak sampean gomul ya? Mboten ditahan lho niko kuliah. Mpun kula bong kok, Pak. Sak katok simpak bareng lho. Wong edan Pak Eko. Ayo. Lantang to. Naliko rasanya aku kurang seneng neng penggalih. Terus mekaten lah kok. Aku kepengen ngingu ulo. Oh ngaten lo gitu. Lah kayak ulo. Ulo neng lo kelat. Ya yang ulo. Ulo gih remen sangat niki nembe nyidam pengen ngertos ulo lo. Lagi anek ulo. Ya ampun Mas, kok ulo kados ngaten. Niki teng pundi lek. Kaya niki ulo sapa yayi? Lah nggih niki pancen ulo ngono. Kewan sing gemesake. Ning nyatane aku wis gak seneng karo ula saiki. Lah terus aku pengen nyawang semut. Semut. Sakme jadi semut itu wis piye? Awakmu pretelono cilik-cilik. Angkrang. Kan ono angkrang. Sigari tipis-tipis ngono lho, ben akeh. Eh kasuse nom mandilasi ngono kuwi. Mutilasi. Kuwi ngono jenenge Murti Sari Dewi. Ayo. Seliramu nate ngendiko tresno lahir terusing Mardiono, yang bisa ketiling baru jam piling saya. Thank you.